minangka candhak ing lagu Kya dadi irama sanga wanci madya ratri para miyarsa sampun kepareng rawuh suka regenging swasana mreseng seming nala gembira sasama mugi sami basuki ingkang pinanggya Rahayu pamuji Om Om Assalamualaikum Kang Gareng Bagong. Waalaikumsalam Petruk. Waalaikumsalam Petruk. Ayo Kang Gareng, iki mau ngrembug bab suluk pathet lindur. Wah iki mau biasane manggon-nggon apa Truk? Iki biasane manggon-nggon nganu kae Kang Gareng. Nalika arep ngancik pathet sanga ngancik mlebu irama sanga yana sulukan wo kae ya truk sing nembang tengara mundur ayo ngono kae lho Gong ayo ning iki aku arep gawe cakepan dhewe kok Gong oh kae mau truk iya coba iki nek di
Jelaske piye Truk kuwi Truk? Ya kae mau minangka candhaking laku. Tegese minangka terusane lakon ya Truk heeh. Ha kuwi ngancik irama sanga lak ngono. Oh iya ya Truk. Ha iya. Dia dadi irama sanga. Ku tegese mau saka pathet 6 ya Truk. Iya nek manut para dalange lak ngono. Wanci Madya Ratri. Oh iya ya Truk, kae biasane nek wis wanci arep ngancik ana kawan jedul kan ya Truk. Nah iya kurang luwih ngono. Para miyarsa sampun kepareng rawuh. Wis kebali nonton ya Truk, ya wis. Malah para penonton iki biasane nek lagi arep mulai kae wis kebak. Ngono Truk, iya aku nek kulino nonton wayang kae ngono kok. Ning mbok nek saiki kira-kira ya isih kebak apa ora ya gong. Aku arang-arang nonton wayang kok Truk. Ayo Bagong ora tau nonton wayang iki piye? Main kok. Oh, main. Lah Bagong kok. Wah iya ya heeh. Sampun kepareng rawuh. Wah, gedhe cilik, enom tuwa, sepuh anem iki nglumpuk ana nggon pahargyan kuwi mau. Ana nggon pagelaran ya, Truk. Ha iya. Suka regenging swasana. Pancen nek akeh wong iki dadi regeng ya, Truk. Nah iya mongko akeh wong iki dadi reja kae. Dadi raharja iki merga akeh wonge. Saiki sing akeh iki kendaraan ya. Nek endi iki ndelok iki ya kendaraan tok isine. Ngono ya, Truk. Ning dalan isine mung kendaraan. Arep golek uange ya ana ya krukupan kok, Truk. Ah kok krukupan, lagi nganggo helm. Dadi ora ketok raine. Oh iya ya, Gong. Mula dikembalikan Raharja iki ya. Berkumpul di jalan ini banyak orang berjalan lah, itu jenenge reja. Raharja. Apa ya iso Truk? Lho ya iso. Iso kok bapak pemimpin pemerintah iki ya iso wae. Upamane Truk lho gawe aturan. Ngono ya Truk. Hari ini pokoknya berjalan kaki karo sepeda ngono. Oh iya ya, jadi trotoar iki kanggo. Lah saiki iki trotoar apik-apik ning ora ana sing liwat. Oh iya ya Truk. Nah iya mula swasana gawe regeng iki ya. Ngono ya Truk. Mrih semeng nala lho. Dadekke senenging ati. Oh iya ya Truk. Mula jenenge Raharja iki lak supaya seneng atine. Raharja iki artine apa, Truk? Raharja iki ya saka tembung karaharjan. Mula papan sing raharja sing reja kuwi lak dijenengke kerajaan. Oh iya ya Truk. Iya. Saka tembung karaharjan dadi kerajaan. Mula ning kerajaan lak mesti nggone rame dhewe. Pusat kota. Oh iya ya, pusat kebudayaan, pusat kesenian, pusat peradaban. Nah iki ngono ya. Mula nek ora akeh wonge iki ya arep jenenge Raharja ya piye? Mongko kudu gawe gembira sasama. Oh iya ya Truk. Seneng kok wong piyayine akeh kok. Dandalan ke rame ana wong mlaku. Mahanani regenging swasana. Mugi sami basuki lho dongane ngono. Ngono ya dasare seneng atine, seneng pikire, padha saling mendoakan. Sami basuki. Ingkang sami pinanggih lho ngono kena nggon wayang lak biasane ki dalang utawa ki panuntun lak mesti ngono to.
ngono ya rahayu ingkang sami pinanggih rahayu ngono ya Truk tegese piye to lho tegese disuwun pamijine ana ngarsane Gusti Sing Maha Kuwasa iki ya Truk diparingi rahmat lan barokah ngono nek nggon pagelaran ki ngono we rahmat dan barokah iya rahmati artine apa Truk rahmati artine kasih sayang barokah barokah ki artine anu bermanfaat oh iya ya Truk sebab ana lho kasih sayange Gusti Allah ki kala mangsa ya iso dadi barokah ning kala mangsa ya iso dadi musibah contone Truk lho contone alam iki bumi langit hawa utawa udara banyu angin geni ya Truk benda-benda sing ana donya iki gunung wit-witan kewan lan sak panunggalane kuwi rahmating Gusti Allah ning kala mangsa ya iso dadi musibah umpamane iki angin dadi angin gedhe badhe kae ya kok ya nek dadi berkah iki nek angin iki apa lho angin iki nek dadi barokah iki hawane sejuk lho iso ngeterke hawa banyu ya terus ngiring mega-mega kae banyune ditibake ana nggon daratan nyuburke tanduran oh iya ya nek manut ilmu pengetahuan nih angin ya iso kanggo kae penyerbukan tanaman oh iya ya malah iso nganu barang kok terus dienggo motor mabur ya butuhke angin ya terus nah iya ning laut kapal-kapal layar kaya butuhke angin wis sing dadi barokah oh ngono ya terus mula donga supaya diparingi rahmat lan barokah kuwi donga sing paling ampuh kuwi donga sapu jagat sedaya wis kecakup ana nggon ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wah hebat ya Truk iya elok tenan iki mau suluk patut lindur karyane awake dhewe Gong wah iya ya Truk wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh